Kak Nur, apa tekon aku? Kak Nur? Lah, seneng men diundang Kak Nur. Wah, jarang-jarang loh Mak Nur diceluk Kak iki kowe. Ya sekali-kali toh, mosok mak terus. Ora tau beki duit undang mak. Nggo sik tak nganggo kacamata. Diceluk Kak ora yo rekor iki. Wes rasa guyon, aku ki meh tekok, Mak. Kowe meh tuku mobil. Penak numpak Innova apa numpak Innovi? Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya, Mak, kowe bingung, Mak. Masalahe padha penake lho, Mak. Iki nek babakan tumpak-tumpakan ya, guys ya. Antara Innova mbek Innovi iki padha penake ya. Makane kuwi, Mak. Aku ya ora bingung aku nek milih. Dene apa to, Mak, jane bedane? Dadi nek kowe Innova engko ora bakal kedanan, tapi nek kowe numpak Innovi, udan kabeh gitu tenan. Lomoh, klucut iso-iso. Gak suka lah aku yang ngene. Sing meh numpak aku malah kowe sing gak suka piye to, Mak? Wis nang ngono aku pilih numpak Novi wis. Kowe tumpak-tumpakan ambek Novi ya monggo kersa tapi aja nggowo-nggowo Innova ya. Lah emang napa, Mak, nak nggo Innova? Engko nek hoyak-hoyak kuwi digrebek wong akeh. Wis ya. Ih. Ya alon-alon to, Mak, mosok ngasih uyak-uyak ngono ki ya konangan. Dong ora.